Orang melok lomba, melok mangan. Bapak dan Ibu Apa? RT 6 RW 2 Kampung Sumbersari Pontano dipersilakan untuk segera hadir berangkat di rumahnya Bapak. Kakak telepon loh, mau jawab melok. Bapak sedang mengadakan Pempeknya dibagi nanti. untuk kebersamaan. Apa sih gue ya? Saat ini silakan untuk menikmati tempat yang sudah disediakan Pak. Bagi ibu-ibunya saya monggo untuk bisa duduk di tempat yang sudah disediakan supaya acara makan bersamanya cepat dimulai. Rumah baiklah. Bagi-bagi, dibagi yang adil. Bapak Kadus, Gede kok jago, kan kejagongan. Pak Jamal ini Pak. Monggo Pak Jamal, iki dislakni. Lantas lak bola bali lewat tengah bulung kok Pak. Tempe. Tempene. Lembu mama kurung ini bu? Kae lo, mana mangkat? Ayo. Telah disit kali. Bapak Peken. Nek kurang cukup menang omah. Sing adil, sing adil. Yo apa itu? Oh, video, Mbak. Sing adil. Malah goleki video. Iki jengkole rong enak. Bagian. Enak isian ya. Rong enak kuwi. Ngene kok naik. Lah aku tek mepet pisan ya. Hah? Ini mepet. Nah wis. Melu bagi. Mbak Teh hadir. Teka-teka madang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bagian jangan gandul.
Kamu belah sana anak-anak. Itu anak-anak, nggak pedes. Yang mana? Hah? Kamu yang mana? Sambal terangin Bu. Arep pulang. Gelap nggak kelihatan. Taruh wain. Nah, yang mau, yang nggak mau. Foto. Sing adil. Alah, oke sik kurang kan make sih an. Sambelnya terasi, Mbah. Aku margo botol ora. Aku enggak wae. Wow, nang aku tak lebok-lebokne. Kono Nek, apa ngendi Nek? Ripa jukokne lho. Hah? Ripa jukokne lho. Kene jam, kene delay jam. Oke, ta sida karo ayam toh. Karo telur, guys. Doani kan Ya ora. Berdoa dulu. ya dikabulne dhisik. Ripa dijake Ripa. Kuwi anak kulup kuwi jaluk sak. Kulup penteknya Mbak Perwan, Mbak. Ya Allah. Ora apa-apa bekas tanganku ya. Ora apa-apa. Kanan endi, Mbak? Wah. Berdoa mulai. Oh, ora. Bariklana Fema. Madang. Alah kota syuting gentan kowe. Ayo Nek. Madang ki Nek. Ayo kowe. Alah nek sido madang ora nyotingi wae. Bu. Aku ngarepmu to, Dok. Nah, kene ki akeh ki. Sana aku le pindah. Ngene. Apa arepne? Aku nembok bubune. Aku timune. Iki, Mbah. Apa enggak aku nggawa mah kok. Iya, belak bocah cilik-cilik. Wis bodhe. Mana, Dik? Iki lho jan wis ngendi? Ngendi makane kok? Arepmu ngendi? Kene lho. Lah iki lho. Iya, akeh. Kuwi akeh kuwi. Sambelnya dipetengi. Amit biasa. Amit. Kon golek aku wani sik santai apa ya? Mbak Nina aku wani sapa? Aku. Jaluk. Dalam. Hah? Enggak makan ya udah di situ aja, nanti di itu. Makan, Pak. Lah ngopo enggak makan? Mbak Ni anakmu. Ripa mau wis dijukokne apa urung? Wis. Alah enggak ada rezeki. Ki wong siji wae dep-depane akeh banget nggih. Padha ora gelem. Anu suti kan ora madang. Nyotingi tok ya, Mbah. Men kae. Neneke urung nyoting kae. Ayo. Iki sakake iki. Konrene ha. Foto dulu. Mamon. Kene Mbak Sri, kene iki, kene. Iki sakake iki.
nek jengkol nek pete. Ini pete ngarep. Aku timbang. Sabar kerupuk. Wes sana. Adek, telurnya dimaam, Dek. Telurnya dimaam biar kenyang. Telurnya aja, nasinya nggak usah. Ya, wes. Iki baru